Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta mahsyudi wa ridhoka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa hadatsani an Malik an Abdullah bin Abi Bakrin anna rajulan satamne wong lanang minal ansori saking sahabat Ansor kana iku ana sapa rajul yusolli ku salat sapa rajul fi haidin ing dalem kebon lahu keduwene rajul diceritakno ana wong lanang ku dari golongan Ansor, sahabat Ansor ku salat nduk gone kebunane dhewe haidin lahu bil kufi ing dalam panggonan kuf wadin ya kuwi jurang min audiatil madinati kang saking pira-pira jurange tanah Madinah fi zamani samarin ing dalam wayahe wowohan dadi ing dalam wayahe musim buah wan nakhlu hale utawi wit kurma kukot dulilan iku teman-teman ngelembreh pancunge faya mongko utawi nakhl kurma mau mutawa kotun niku den kepung bisa mariha kelawan wowoane nakhl fanadoro mongko nyawang separa julilaiha maring nakhl mau fa'jabahu mongko gawake ing rajul gawake apa ma perkara-perkara ro'a kang ningali sapa rajul ing ma min samariha saking buah-buahane nahl mau disolat nggone kebunane dhewe pas kuwi cara nganu kebunane ku cedhek jurang ya cedhek gompang jenenge cara wong Jawa di gombange tanah Madinah. Jadi kebunane kudu tanah Madinah. Lepas kuwi dene salat iku pas dilalah iku pas wayah woh. Jadi kurma-kurmane nduk kono go wayah woh. Jadi wayah berbuah. Lah mancunge iku ngasih ngelembreh, maksudnya cara woh, cara wit iku kasih kabutan woh. Cara wit-witan buah-buahan itu kakean woh, jadi mancungnya itu masih ngelembreh bahwa mutawa kotun, jadi ngelembreh ngasih dikepung lah kaya-kaya wit itu kepek apa jenis woh-wohane kepek buah daripada wite lah bareng ngono wong lanang mau terus ningali ngelirik pas sembayang pas sholat itu ngelirik mripate fanadro ilaiha bareng dilirik ku nggawokno mergo wohe ku ora umume woh pancen mar'an samariha sumaroja mongko kali-kali bali sapa Rasulullah salatihi maling salate rajul faidan mongko dumadakan wa utawi nakhal faidan mongko dumadakan wa utawi rajul iku layadri ora weruh sapa rajul utawa lali sapa rajul kam ing pira salat sapa rajul. Iki critane mah kaya sing ndek mau sing ngarep. Cuma iki bedone. Fadha karo mongko nutur sapa rajul lahu maring sapa iki ngene. Keliru ngejlong. Faqala mongko ngendika sapa rajul lakot asobat seni. Teman-teman yakti teman-teman mengenani ni ingsun fi mali ing dalam bondo ingsun hada yo iki haiti maksudnya haiti ku kebun mau mengenani fitnatan apa fitnah faja mongko teko sapa rajul Utsman bin Affan ing sahabat Utsman bin Affan bahwa hale utawi sahabat Utsman yaumaidin ing dalam iki ja rajul khalifatun niku dadi khalifah. Dadi pas kuwi khalifah sahabat Utsman. Fadzakara mongko matur sapa rajul lahu maring sahabat Umar mau dzalika ing mengkono-mengkono salat
terus ningali kebunane, ningali wit-witane sing gawokno mau woh-wohane iku ora lumrahe woh ya. Faqala mongko ngendika sapa mongko ngucap sapa rajul. Fa huwa utawi khaiti ku sedekah niku sedekah. Fas'alhu mongko kula aturi ndadekake panjenengan Sayyidina Utsman mau hu ing haid ing kebun mau fi subulil khairi ing dalem dalan kebagusan. Faba'ahu mongko ngedol ing haid sapa Utsman bin Affan sapa sahabat Utsman bin Affan bi khamsina kelawan 50 alfan apane ewune 50.000 jaman biyen. Fasumia mongko dinarani apa dalikal mal apa mengkono-mengkono bondo mau khamsina ing aran khamsin utawa 50-an. Ceritanya hampir sama dengan yang di depan tadi. Tak balene ana wong lanang salat nduk gone kebunane dhewe. Lepas salat kuwi ndekne delalah iku pas wayah woh cara wit-witan wayah gawa. Tapi woh-wohane iku ora lumrahe woh. Dadi kurmane mau sing apa kebun kurma mau ring woh iku ora kaya biasane. Banget akeh wohe ngasek mancunge iku go nglembeh kaya pakange iku gak kuat nggawa woh-wohan ngasek go mangklung ngene. Dilirik karo wong lanang mau pas sembayang. Dadi mripate iku nglirik sithik. Bareng lirik dene pas di dalam salat kuwi. Nah, terus balik nah konsentrasi ning salate dieling-eling salate malah lali iki mau tak pirang rakaat iki mau. Rakaate lali. Sentuk 2 rakaat tapi ora tak 3 rakaat iki mau. Terus bar salat ini angen-angen wah iki dadekno fitnah iki. Kebunan iki. Dadekno fitnah. Bareng ngono piyambake mau teka ring gone utawa sowan ring gone Sayyidina Utsman bin Affan. Saat kuwi Sayyidina Utsman bin Affan iku pas dadi khalifah. Terus matur ngene sahabat Utsman laporan cara wong ceritane mau atine iku ora kusuk. Ora iso kusuk mergo gara-gara kebunane mau. Terus piyambake mau mungel kebunane mau disedekahno karo Sayyidina Utsman karo dipasrahke sing penting digunakake utawa ditasarrufke di dalam fisubulil khair di dalam jalan-jalan kebaikan. Akhirnya Sayyidina Utsman nampa mau ditampa terus didol pas kuwi didol payu 50.000 zaman biyen ya berah. Mungkin saiki yo ono piro ini kok ono 50 juta atau 500 juta gitu. Jadi sahabat-sahabat zaman biyen keren-keren ring rawat salat. Jadi ono sing ganggu salate dol. Kita ndadekno kepikiran salate ora iso kusuk didol. Dikurangi dilangi ya. Hebat-hebate wong-wong biyen. Awak dhewe wis cara regane 500 juta didol mbok iman lho. Kadang awak dhewe gombal kudanan. Salat mau cara apa ndek esuk njering gombal. Salat zuhur lali terus gerimis udan. Pas salat eling gombale. Gombal ya perkara remeh daripada iki mau. Perkara sithik cara didol. Hargane lho cara ngono. Levele iku luwih istimewa iki mau. 500 juta pamane kebunan sudah kono. Perkara intine mau ganggu ring gone salate. Jadi hebat. Jadi mereka tidak mencintai duniawi. Jadi sing duniawi itu ganggu anggone ibadah anggone mencintai ring Allah didoli dikuwai.
dari sini awak dhewe kadang perlu belajar pengorbanan belajar dari sejarah-sejarah mereka sing dalane iku atine iku sing ngono kuwi digawe Gusti Allah ngono kuwi. Seneng ring Gusti Allah maksudnya ring ngawula temenanan sing ngono. Di dunia itu cuma hanya tempat ujian, tempat aku nganggo mangawula. Nek mengganggu tujuan utama ya paling perlu dilongi. Tujuannya illa liya'budun loh. Begitu saja al-amalu fisahwi. Al-Fatihah.